salah awakku iki. Koe nganti tekom blenjani janji. Opo mergo kahanan uripku iki larat pondo sece karo uripmu. Mergo kepacut tresno ora ngira saiki ne citra. Maling pangsit. Ngopo? Sak niki ketok seger lho gaul. Rumangsamu soto apa? Soto seger. Soto ngarso. Opo soto ngarso? Enak niku. Ah ora bathuk. Omongane luput. Pak RT kok ketok enom ya Pak RT? Bar diobong leboke oli enom neh kaya peso. Gue pengen tak obong kok? Mboten sah. Lo tak ngobong dhewe mawon. Ya ora ana wong ngobong kok swalayan iki kowe tok kuwi apa dhewe. Nek tamune liyane kowe ana ora saka mek kowe jeli. Wangel gak mangkel ya Pak RT. Hah? Gak mangkel masalahnya ini lho yang di bengkel ini nek arah aku sewiah-wiah diantemi ya bu gajah gak masalah aku ngantemi calon mertua eh si ngomong-ngomong kaya urano kaitane blas sih mangkel karo calon mertua ya biye lah maksudku ki calon mertua aku ini arah aku rak sewiah-wiah betul-betul. Nek ngomong nyelekit suaranya dari pakanannya semut ngangerang kok. Mau nih ngomong jelekin. Senengannya aku ngetrike sekolah anak eh ngetrike Bali nuno kae. Gulek uang liat anak gue rano bos ngetrike Bali nuno gue. Wah gue mau. Gue rawang sulan. Wang sulan pih. Gulek liat gue rano bos liat anak gue. Gue ngomong liat anak pun payu nuno. Kantor niki pak. Tunggalnya pun dipangan codot ya tadi. Ah. Jadi oh, kehalit toh? Kehalit ini. Tahu kan orang nyelekit toh. Nyelekit, anak omong ini orang merasa dirinya itu siapa ini. Senengane ngelek-elek. Elek tenan ora? Ayo. Ora itu apa-apa. Ini kan orang elek ini belum tentu hati nelek toh Pak RT. Jadi kehalit ini bawa tak ajarin toh kehalit itu aja ngelok uang ini suka fisiknya. Ini hati ini. Dek cilik wis tak ajari kuwi. Tak ajari ngepit tiba peng papat dek. Maksudnya tak ngajari ngajeni wong ngono lho. Aku njaluk jajane piro? Golek RT liyane ana ora to jane-jane. Liyane mangan codot. Ngawur kowe kok njur golek liyane. Maksudmu ki piye sing jelas? Maksudku ya kenalah Pak RT ki ora seneng karo aku. Neng ngerasa kudu memojokkan aku, ora kudu ngelek-elek aku ngono lho, Pak. Kamu sebagai generasi muda. Nek pancen kuwi calon mertuamu njero karo kuwi sengit. Yang namanya cinta itu apa, Pak? Cinta itu adalah licin dan nyata. Oh. Cinta. Cinta adalah licin dan nyata. Nyata. Wah, iso nggo plorotan ya, Pak RT. Oh, ndak sesek ngono ta. Nesu. Licin dan nyata. Licinnya itu kalau kita tidak berhati-hati, kita itu mudah terpleset. Kita mudah terperosok. Makanya jangan selalu menghadapi calon mertua itu dengan marah. Hati boleh panas, tapi kepala harus dingin. Lebih kulkas ndak sesek ngono. Tegese kan cinta, licin dan nyata. Asal kamu benar-benar dan punya etikat yang bagus,
tidak ada halangan. Karena cinta itu, apa arti sebuah cinta? Cinta itu adalah pengorbanan. Kamu mencintai seseorang itu harus mau berkorban. Ora iso kok cinta arep golek kepenake dhewe itu ndak ada. Tapi kalau kamu benar-benar ikhlas berkorban, kamu ngerti? The power of love. The power. Wah, iki ngelmu sastra Jawa iki mau. Power adalah kekuatan. Ha. Of love itu adalah kekuatan cinta, kekuatan cinta. Bandung Bondowo saya seneng karo Jonggrang. Ditolak. Ini dengan kekuatan cinta dia bisa menciptakan 1000 candi dalam semalam. Itu karena cintanya. Ono resisir. Resisir apa? Muli sintel ya sini. Kesel resisir. Coron disik simbahnya resisir. Aduh, jauh pak. Iya pak. Sing gadah bengkel itu sinten ya pak? Gadah bengkel? Iya, iya. Kok halit? Ini loro parah harap mati gitu. Jangan ya? Aku nael. Ojo. Aku mantel ya rupanya. Sini kan ini banding-banding. Awang kong ini kok dibanding-banding. Bocah polae kok curu. Pak, jat. Saya tuh lagi cari sesuatu, Pak. Loh, golek apa? Golek bapakku lo ki ilang. Loh, bapakmu kok iso ilang ki? Eh, bapakmu ki bahane saka apa? Lho nek saka mesti jegolek nganggo mesti sembrani kecekel. Pak, kula entuk ning nggo. Asal nggo riki matane mboten nggo. Aduh, wah, tenanan cek. Oh, itu kok ngono. Mau kok tanggalnya dhuwur e. Lah nggih. Lah nggih wong aku ndak nggih. Lah aku semono kuwi kampleng ke. Iki sandal apa dingklik to sak meneh. Tapi gawe foto nomor iki kawe kok, Pak. Oh, kawe to. Kawe piro? Ya, 7 paling nggih. Ora ana to nek kawe 7, kawe 1 2 3 selesai. Nek kawe 7 ya jenenge ora dadi barang. Apa? Gatel. Kabar mitan yo dadi gak. Ya ora golek sapa? Golek apa? Pak. Isa-isane lho, Pak. Kulo iki ditinggal karyan bapakku lho, Pak. Bapakmu kowe iki. Kane. Dadi critane iki niki lho, Pak. Kan kok minggat ini ngopo to? Lah boleh kok ngono kuwi. Kok nek aku diperkosa piye? Dadi mbiyen iki pas SD niku lho, Pak. Oh, kowe oh pisah karo bapakmu kecilik berarti. Nggih, pas SD ditinggal. Kelas kalih mau pulih. Ya ompo sing lakoni kok takon aku kelas kalih nopo nggih. Aku ora ngerti kok. Pas kelas loro, Pak. Dadi kula niki dititipi teng nggon TPA nika lho nggo ngaji-ngaji nika. Nika. Nah dititipi iki kalian Bu apa? Cek ilustrasi sing rada sedih-sedih. Kowe iki lem polah ya polah ning ora ngono-ngono kuwi kok. Kok ngarang ngene iki? Niki kademene, Pak. Kasusnya bodoh kasusnya. Terus bar niku to Pak kan ditinggal teng TPA. Cah kelas loro ki jujur. Anjir. Lanjut ora bali, Pak. Bapakku kuwi. No, lanjut. Terus di. Yo kuwi. Kuwi dhewe nek kono. Nggih ngaji kula nggih. Tekan gede tadi guru ngaji kula. Yatim piatu kuwi. Mboten, Pak. Bapakmu lu kok ya tegel bapakmu kuwi. Ngerti bocah kan lho sik kok ditinggal nek kono. Wong tuwa apa? Milih sandalmu. Ya, Pak. Anggo ngopo? Pak nek ngampleng nganggo iki dadi banter kene. Aku saking ngalune iki lho. Cak kene iki kancane aja dadake pun mbak. Pancen jarene nggih teng mriki niki, bapakku lole ninggal nika. Mati bapakmu. Oke. Urung mati bapakmu. Dereng. Ya nunggu tak patenane. Ora, terus ya kan nek nganu kowe kecilik ngono kan kowe iso teko ibumu bapakmu iki jenenge sapa dadi kene iso do anu nek lanje foto dokumentasine ora malah anane iki bapak kula dadi buka bengkel niko bapakmu buka bengkel lha nggih muga non asmanipun iki bapake Alif Pak aku pengen nangis lho Pak jenenge komplit jenenge komplit kula mau cerwin nggih
Jeffrey Pak Bangkoro Pak Asmanipun. Anten boten nggih, Pak. Lho, kowe malah kok gawon, Pak. Alit Jeffrey Pak Bangkoro. Nggih. Oh, suwi cedak. Kok tak metu rasa-rasan, Pak? Berat. Sik dilit tok iki. Ah, berarti kok Alit iki membo-membo dadi Cina. Asline Alit Jeffrey Pak Bangkoro juk membo-membo dadi Cina. Berarti anak-anak iki jenenge Cipro janji pekani kowe ngapusi nganti sprene suwene aku ngerteni nangis batinku grantos urepku teles klebes netes alo ning dadaku.